Oh, Sopo sih dodok-dodok gak sopan niku. lha iki kowe. Wong iki maneh. Lho, sampeyan wis aku. 2 wulan iki urung bayar. Rong wulan apa iku? Apa? Lah iki catetane iki sampeyan delok dhewe. Lho. Sapa sing ngeki dataku iki sapa? Lha ya sampeyan ta iki. Ora aku gak ngeki data sapa sing ngeki data iki KTP iki sapa? Ya sampeyan mosok lali sampeyan niku. Lho, ya apa sih wong iki? Ora KTP ku tau disile wong. Sapa sing ngeki data? Pokoknya iki ono catetane ndek kene Gak sampeyan. wis meneng aku ro iki. Ro, enggak to keliling dhisik tak paranane wonge. Gak arek katene aku bayar. Ya apa sih? Cengkreh. Kelakuan. Katene nang ngamuk mel aku nglabrak arek Isi apa? Oh, sampean ceritane tibake sing kon ngomong kebener KTP ku digadekno arek iki. Kandhani. Emang pindho wonge. KTP aku bayar. Sik gak gelem aku sapa sampeyan sampeyan gak aku seru iki. Ayo parani mbak ayo. gak enak dibiarkan kudu tidur arek. Kurang ajar. Wedas iku sing iki terima aku kene ngene Ngamuk sing ngemon. tihen taruh mama. Kon metuwa dapuranmu metuwa. Gas. Seisu. Rene. Aku ate takon. On gak jenengku temenan sih. Wis aja mikir-mikir, dapuranmu aku iki gak tau tang dhuwit. Sampeyan niku wis tak kei dhuwit sih winginane. Dhuwit dapurane dhuwit 200 saya aku bendina ditagih. Bang Blecet nang omah. Temenan sih awakmu sing gawe. Aku keplepet, Mak. Keplepet dapuranmu. Ngisi-ngisine wong awas kon ngadek. Iya, tak bayare. Bulan iki gak kon tak Bayare, tapi aku sirono duwe, harus tak bayar. Dia lek ya arek belum webes koyo ngene ku. Ora kon awas kon gak kok sahur yo. Ora kadhe. Aku sak umur-umur gak tau tuh utang duit bang-bang koyo ngene ku dan kon nyilih KTP ku kon gadekno. Ora tak sahur. Modelmu ku lho Pokoknya aku silono duit baru tak sahur. arek iki gendeng lek Sri. Lho, kon ku orang tarung Sri. Iki sengkuni kene. Kono, minggat kabeh tak usir sampai di lahanku kene tak laporno. Ayo, minggat. Minggat kabeh. Tak golek barang sing nek didol karo Sri. Minggat. Sri, Minggat. tasmu tak angkut. Minggat. Sri ya apa aku Sri? Minggat. Ono wong duwe utang koyo ngene ku dapurane masyaallah. Sri Niku wayahe kula. Bayar apa ngono, Mak? lah aku gak iso tak koyo ngene ku Sri.